opo iki? Ya apa, Pak? Desa kene sepi ngene, kan opo-opo balas. Kayak apa sih katene? Iso nang orkestra hiburan-hiburan. Oh ngono, wis ngene ae wis gampang. Meneh tak pasrahno iki Bria Anwar, ya takon golek orkes, gawe ngramekno desa. Masuk wae. Ayo, wis pokok tak pasrahno Bria, engko tak transfer. Engko pokoke golek kurang ngomong 10 juta masuk kurang. Sampiro transfer tak gawe blonjo. Mari ngene ae sik. Sore. Rame no Pak, temen lho. Lho lek perkara iku wis gampang wis. Desa-desa kono rame desa. Ayo wis Iya. Mas, nang Puskesmas iki lho. Ngeterno iki sik ah. Iya ngeterno. Ayo wis. Aku iki Mas. Kena rek, kena. Ada. Ayo. Aduh. Lho Pak iki tulung ngono lho. Wis kene langsung numpak oh. Ayo. Aku sing loro rek. Aduh, aku tak ngonti sih. Lanjut. Kula nuwun monggo niku sinten kula RW kene lho kau cek sawop ini lho. Padahal biyen ben 17-an wis mbono lomba. Opo ta opo? Kapanane aku lomba balapan mangan susu. Ngombe susu nang dadi menang nomor 1 aku. Saiki lho gak ono undang-undang sing lomba opo ta lomba opo. Lomba mek bojone wong ya gelem aku ngene iki. Tapi mau cara lomba mek bojone wong ngono aku ya mesti kalah. Kok benare. Mau ganteng ya enggak. Oke ya enggak. Tak nggih. Apa? Ayo melok lomba ya. Lomba apa? Lomba aku wingi kayak mada ambek calon lurah Andri lho. Cocok, emang yo rasa-rasan RW kene wis sawop ini gak ngono. Sing lurahku iki ta rencanane. Iya. Oh, aku padha omong iku anakku. Hari kau wingi ku ya dawole gak ono jarine malah golek manuk lho wong iku. Walah, apa pas aku anu winginane wae pas apa jenenge nyemprot sawah wingi paling. Ya karo wong wingi jare digoleki ri. Jam piro sih? Beduk. Wis mulai sak jane aku yo an. Ya, ayo wis ya, tapi enten ono aku ya emang ono golek peserta ya. Peserta, durung oleh peserta. Ya goreng ketepethuk riko imang wis. Lomba iku ono hadiah ta wis. Wis ono dhuwit cash sak bajek wis iki lho. Temen ta. Wis tak siapno dhisik anu apa hadiah iki apa alat-alat iki lho ya. Oh, ya wis ngono. Aku tak ambek golek peserta mari ngene yo an. Mesti ngono ya. Ya wis. Aku nanti ngene ngono. Iya wis ya. Ya. Nanti yo suwe-suwe ngono Iya. kapan nang kabari aku. Siapno dhisik nyiapno. Aku nang ndi arek iki rek. Penasaran tak tutupne ae. Aku di lokasi no lali aku. Iki. Iya. Nen gawe Di lokasi no lali. iki ae. Tok bu iki ae ya. Gawe hadiah adik tutupi wis gampang wis ndi yo enak yo kene ae nah iki ae No ke ndi sare. Wah, ini. Oh, sing kosong sing kosong oh maksudnya Pak duwe ngono paling wis lombane. tak golek masa iki nang ndi nang kono masa iki kurang nyiapno sing situk iki ae gak soweng ngele di panitia iki cepet pak ini ini ae wangi lah wong-wong lu. Wadah. Coplok.
tak kok tak wong-wong. Pak kon wong nyengker. Enceng si adi ae penasaran kok awi timbang. Wih. Duh kosong. Duh kok kosong. Kan arek tak ijolane ae, ya tuku rokok keman nih. 20.000 nae bae ya. Yo kenakan ke duit ya. Apa yang dunia ya? Wah, iku cocok iki rupane. Kayak iki ae. Tak kucing lho. Geger awan kowe, bano kowe. Oke aku sing penting iso tuku rokok kok. Opo cuti irek ambek opo iki? Salah ngene ae wis. Kon geger ono kon. Sing diamuk nggak munawar kok. Mosok aku sing diamuk. Apuk enggak kon. Kok sing adoh. Saiki ngenteni munawar aku. Tak balik maneh. Jadi ndang arek kok. Boleh peserta ini angel rek. Doi. Ini tadi transfer 10 jauh transfer piro iki. Iki enak yo pe. Selentem ae wis. Ngomong lurai gak ono dingai 250 gawe lomba cilikan sekali orkes-orkesan. Sakmin gak cukup gawe orkes-orkesan iki. Elektron gak cukup iki. Perlu petang apa sih gawe wis. Esane duwe. Ini gawe lomba cilikan lak cukup ae. Dah. Catrek. Apa kalau itu enak iki cocok iki Kayak peserta. Oi Paduk lapor rek sewibu apa iki? iki lho golekno pempes arek-arek iki Cangkrik. Ayo melok lomba. lomba apa iku Wis lomba hadiah pokoke berduit hadiah. temen ta Yo ya wis. ora ngoro tok Waduh sayu we. Kesowan. ayo melek-melek Ewang ngono golek peserta tapi ya. oh ngono ah Iya. ya wis ayo tak wangi ayo Oh, ngomong gabut tau ngene iki wan muter-muter golek arek-arek gak ono gawe lomba iki. waduh nanti kabeh Tiba arek manganggur ya. ora omat arek ngene Ono. ya wis parane anek ngono ayo Tapi dinklang arek. kecantol tanganku Dinklang arek, dinklang. nek opo Ayo celak. Celak Kris. ya iya dijak ae pisan Tuh ya dinklang ya. dah pincang arek ya dah Gunung arek. Karena kok tinggal wingi. Alah apa? Kene sing loro awake sing numpak. Imane awake umek-umek konoan ya. Ayo melu lomba ya wis. ayo wis Lomor war. Apa-apa. Untuk tinggal barekan lho. Sing loro ku sopo? Di pasrai wingi. Sing gak loro ku sopo? Ditinggal lho. Kadung di pasrai aku. Diteras piro kuwi? Kira ngatis tok lho. Temen dari 10 juta. Karo sih tak joko ya mek iki tok iki 250 lho. 200 sih Kayak wis gawe hadiah iki. Lumayan war. Lumayan Lumayan. hadiah ya. Ayo Ya anu ya. di mana hadiah Ramah barang ya. gue ayo. ya wis Si arek loro rek. Aduh mekono anae oh. ayo wis ayo wis Ojo ala. Ojo ala. Ora sing kesuwen. Ojo arek. Awe sawan iki. oh melu butuh lho pakai ini gak apa-apa Sebentar ono kene dulu yo. kene wis Oke ono ya. yo wis ngene awas Ah wis. Oh, pasti tingkamu lho. aja pangan sih aja pangan lho yo ben Ngenteni kresik nang kene sih dulu. oh yo nandi wonge Mbo. Mang wis tak pasrah tak kon mrene yo. Nah, dia ada. Ha iku wong iki teko.
Iku. Aku muncul-muncul gowo lah ibek endi lho Mbah malah. Nang kene ae wis ya. Mbah apa sih? Iki mangan kerupuk sih. Ya, mari ngene kok. Langsung ada yang kejutan durpres. Kejar duit mang ndi? Ya si klur telan iki lho. Aja Iki dibuka dah. sih, iya aja dibuka sih pokoke. Iya. Yo iki apa terusan? Mangan kerupuk, ditanya ngono jempolan Riko, jempolan CG. Iya. Dikerek-kerek ngene. Ya wis ayo wis. Ya ya apa? Jempolnya rek. Ayo. Ayo. Iki apa modele lho Mbah iki? Iki ya ditanya ngono jempolan Riko, engko iki pen pangan. Terus ya apa? Ngene. Iya. Apa longgo kene ta apa ngadeg? Lu dhisik moro dicancang. Ya apa? Praktek. Ya apa? Ngene lho, Yen. Nah, Jang kerja ibu rek. wadane duwe iki, duwe cash. Temen ta ngomboro. Kaki barang wis. Ora omon-omon. Oh. Ku nang goro iku temenan ta iki. Iki mulai iki. Ah, wis aman wis, ayo. Waduh, tak Aku tadi durine aku. Ya kamu sikil kurang ngene rek. Apa? Jan sikil becat bisa. Ya sing kiwa. Ya apa iki? Iki jane ya apa? Ayo iki lu kowe. Waduh. Ngene rek. Apa? Oh, gak mari-mari kamu sikilku. Ya apa iki? Canyangan dhewe yo. Ini canyangan iso. Betale kok pedhe. Yo apa iki mangane? Tak doleno iku rek. Kate panitia gak tepak belas ngene. Iki lho. Ah, apa? Apa ta? Deplok. Ayo wis. Panitia gak temen balas panitia ya. Rek, yo mangane ngene lho. Tambah tekku ya apa yo. Ya apa iki? Wis gampang wis, tenang ae wis. Ini ono hadiah apa sih? Waduh. Mulai ini ya apa mulai ini? Duduk sik tak sikile. Duduk kabeh ya. Kabeh. Kabeh ngene. Yo. Jadi Dimulai. Dimulai. Yo. ya apa iki? Hitungan ke 3, hitungan mundur yo. Yo. 3 2 1. Yo. Pangan. Ada. Ayo. Jangkrik. Anjing, apa iki? Ya apa kira angel rek? 1 2 Ngono kowe. Angel rek. Kasih modal iki le. 3 Woi, jangkrik, juara wis. Jangkrik wis. Kowe menang aku ya nomor 1 ya. Oke. Oke, ya. Apa iki? Ini hadiah e. Ya sik iku lho ono maneh lomba iku lho mang lho. Sendi? Nang kono yo anono. Ngono. Iso Oh, mana iki? Oh, bayu iki. Tadi iki ya yo. Lah siji aku yo. Intinya juara iki, juara lho Rima ya. Terus yo. Baru aku. Baru yo. Ono lho. Samping tok ngono. Sakno. Oh, kira wis. Tunggu. Betul. Kasih do menang awak remek iku wis jan iku. Sopo? Teko ndi? Apa? Iki yo apa lomba iki? Iki kok geli-gelisan Joko ini lho, tak Oh. buka langsung gini yo ya. Oh, ngono. Apa nang jerone iki? Ono isine iki. Iso apa iki? Siapa? Duwe. Temen ta? Iya. Kak goro ae kon tak wasu kon. Kota lah duwe. Dimulai biru kita. Yo ireng sik, Oh, ireng sik. Kene iki oro. Ini finish. Yo finish. Hah? Oh. Yo. Seneng kan ngene iki. Temen ana dhuwit yo, adek goro ae. Duwe. Piro? Sing zong yo. Oh. Sita cek ngene tangane. Gak cepet kok. Ya cek menang sih aku. Tak oleh ngono kudu Oh, ngene ta? foto yo. Ayo wis. Wis Yo, yo aturane yo. Bicin. Hitung sik tak gak iki. Yo yo. Bicin. Siapa iki? Cek jelas ngono ta, dibalik barang yo. Ayo. Yo. 1 2 3. Coy, satunya. Goro ae paling kon. Ono duwe ono. Ayo. Ah, Salah sing temen. Bismillahirrahmanirrahim. Molah. Oh, ini aja banget. Ayo wae. 1 2 3. Kok goro ae kon? Ono nek ono wis salah ono. Ayo. Goro ae awas kon yo.
Ah, Iki pasti ono grek ya. Ono iki, ono tenang ono. Ayo. dalan kok isine badal pano sithik-sithik wong kuwi. Ayo. 1 2 3. Endi? Ono. Menang kon ya. Gua apa rek? Ini. Gua apa iki? Anget. Lo duit kok lho sih. Gue apa nih? Loh, Apa jangan? gua lagi. Suara kok iya jadi tai kucing gimana? Sopo nganteni mencantuk matanya arek iki. Aduh, ampun. Antuk matanya sih. Kula nuwun Kucing gimana? Sopo nganteni mencantuk matanya arek iki. kon pinara yo dayoe sumangga Kucing asin penegak Dendang lenggah dipun sambi